Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-nadhimu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Wa ma yukhalif thiqatun fihi al-mala fasyadhu wal maqlubu qismani tala. Wa ma yukhalif utawi hadis yukhalif kang nulayani sapa thiqatun rawi kang thiqah yakni adil tur dhabit fihi ing dalem nulayani al mala ing golongan. Fasyadhu ay fahuwa asyadh mongko utawi ma iku aran hadis syadz. Fasyadhu mongko iku aran hadis ingkang syadz. Wa ma yukhalif utawi perkara kang nulayani sapa rawin sapa wong kang riwayataken sifate rawin thiqatun kang thiqah ay adlun tegese adil dhabitun kang dhabit fihi ing dalem ma yani hadis ay fil hadis ay fi matnihi tegese ing dalem matani al hadis au fi sanadihi atawa ing dalem sanati al hadis oleh nulayani bi ziyadatin kelawan ziyadah tambahan au nuksonin atau kurang. Nulayani al-mala ing golongan ajil jama'ata tegese golongan as-siqata ingkang dipercaya kabeh. Fima ing dalem perkara ajil jama'ata tegese golongan as-siqati kang dipercaya kabeh. Fima ing dalem perkara rawauhu kang padha ngriwayataken sapa jamaah ing ma auman atawa wong huwa kang utaiman iku ahfazu luweh apal au adbatu atawa luweh dhabit ma'a adami imkanil jam'i sertane ora mumkine jama' al-jam'u bainal haditsain ngumpulno atau ngompromeaken bi angkana kelawan yento ana apa kelakuan iku yalzamu tetep mingkabuli saking nrimo iku ma yakni nrimo hadis apa raddu ghairi apa nolak liyane iku ma yakni liyane iku hadis. Fasyadhu ay fahuwa tegese mongko utawi ma iku al-musamma kang diarani indahum mungguwe ahli hadis bisyadhi kelawan aran syadz al-mushtarati kang den syarataken intifa'uhu apa ora anane asyudzuz fi hadis sahihi ing dalem pelanggarane hadis sing sahih. Nah, dados ngeten. Hadis syadz itu hadis yang rawinya thiqah, jelasnya begitu. Rawinya harus thiqah. Tapi rawi yang thiqah ini enggak sama dengan rawi-rawi yang lain. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh rawi yang thiqah cuman rawi yang thiqah ini mukhalif dengan jamaah-jamaah yang thiqah. Atau mukhalif wong yang lebih ahfaz atau adbat. Baik mukhalafahnya dalam matan atau dalam sanad. Baik mukhalafahnya modelnya dengan ziyadah atau naqas. Jadi misalnya begini. Zaid ini rawi yang thiqah, adil juga dhabit. Ngriwayataken setunggalipun hadis. Lho kok tibake
dalam hadis ini atau dalam sanate Zaid ini enggak sama. Kali Bakar, Umar, Khalid, ini semua thiqah. Bakar, Umar, Khalid thiqah, Zaid sebetulnya juga thiqah. Tapi riwayatnya enggak bodoh. Enggak bodoh ini imma riwayatnya Zaid ini ada tambahnya atau kurang begitu. Pokoknya ada aja. Dan mukhalafah ini baik di matanya hadis atau dalam sanadnya. Niki semua dikatakan syadz asalkan bainal haditsain enggak bisa dijamakkan. Kalau bisa dijamakkan ini berarti enggak syadz. Jadi kalau kita lihat dari takrifnya hadis syadz ini ada beberapa qaid untuk mentahqiq kesyudzan. Satu, rawinya syadz pasti thiqah ini. Jadi jangan dikira kalau syadz itu rawinya bukan thiqah, bukan. Ini takrif yang paling muktamad. Sebabnya ada takrif lagi yang bilang pokoknya matafarrada bihi thiqah. Ada yang bilang matafarrada bihi rawi mutlaqan. Tapi dari beberapa tarifnya syadz yang banyak itu, qaul yang mu'awwal alaih atau yang diiktimadi oleh jumhur, yaitu ta'rif seperti ini. Kalau ditarifi seperti ini, berarti rawinya syadz harus thiqah. Nomor kaping kali hadis syadz ini harus mukhalif. Jadi kalau enggak mukhalif, misalnya rawi yang thiqah meriwayatkan sendirian. Enggak ada yang dimukhalafai, namanya juga bukan syadz. Nomor 3, mukhalafahnya ini baik di matan atau sanad. Terus lagi, yang dimukhalafah ini harus jamaah. Jadi walaupun tingkatannya ini sama dengan rawi yang thiqah, tapi kalau mereka itu banyak, ini nanti rawi yang sendiriannya thiqah ini namanya mukhalafahnya juga syadz. Begitu. Atau yang dimukhalafai bukan jamaah, orang satu itu bisa, asalkan orang satu itu lebih awsaq, lebih adbat, lebih ahfad begitu. Sing terakhir harus tidak bisa dijamakkan. Lah ini qaid-qaid yang ada di dalam ta'rif. Itu kalau salah satu ada yang enggak ada, berarti enggak bisa dikatakan syadz. Boten saged dikatakan syadz. Ana wong misale katakan Zaid meriwayatkan hadis. Riwayatnya enggak sama dengan riwayat Bakar, enggak samanya dengan Bakar tok. Tapi Bakar ini ya dibanding karo Zaid lebih rendah. Ini mukhalafahnya Zaid bukan syadz, justru dia yang mahfud. Nah, begitu. Karena dia bukan mukhalif, tingginya man huwa awsaku atau man huwa asyaddu dabtan wa ahfad. Bukan. Kalau sekarang mukhalif, Zaid mukhalif pada siapa? Pada Bakar. Zaid sama Bakar tingkatannya sama. Salah satu enggak ada yang bisa dikatakan ini lebih ahfad atau lebih adfad, tapi sama. Ini berarti juga enggak bisa dikatakan syadz. Sebabnya mukhalafah yang bisa menjadikan syadz itu liman huwa awsaq atau liman huwa ahfad. Atau setidaknya kudu jamaah, begitu. Jamaah ini maksudnya enggak harus banyak. 2 termasuk jamaah. Jadi misalnya kalau ada Zaid ngeriwayatkan hadis, hadisnya enggak sama dengan riwayatnya Bakar sama Khalid 2, tapi sama thiqahnya. Zaid juga thiqah. Ini sudah cukup untuk dikatakan syadz. Mereka ini 2 sudah dianggap yu'tabar itu al-mala begitu. Ail jamaah as-thiqat. Yes. Lah kemudian kemukhalafan ini enggak harus dalam matan. Baik itu dalam sanad atau niki. Lampun kalau hadis itu sudah dikatakan syadz, nanti insyaallah mau dipun jelasaken itu hadisnya berarti enggak bisa dikatakan sahih karena dalam syaratnya sahih harus tidak ada syudzuz. Karena itu Syekh Daud di sini al-mushtarati intifa'uhu fi hadis sahih. Syudzuz itu kan disyaratnya harus enggak ada dalam ta'rifnya sahih. Maksudnya hadis bisa dikatakan sahih itu kalau enggak syadz. Berarti saged disimpulaken ono hadis diriwayatno karo rawi-rawi yang thiqah tapi enggak bisa dikatakan sahih. Yaitu apa?
ketika terjadi syudzud ada kemukhalafan. Ini rawinya walaupun ini rawinya thiqah tetap nggak bisa dikatakan sahih. Ini yang masyhur, yang sering kita dengar begitu. Tapi Sayyid Abdullah bin Siddiq dalam setunggalipun tulisannya dawuh, asyudzud ini sebetulnya nggak menafikan kesahan. Maksudnya itu kadang-kadang ada hadis itu syadz tapi tetap sahih. Itu pendapat yang disampaikan kalian Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Humari. Beliau nggambaraken ngeten. Di dalam Sahih Muslim itu kan ada hadis ngeten. Masalah abah ibu Kanjeng Nabi. Ada orang tanya nok Kanjeng Nabi, bapak kula niki ning pundi jane. Tibake dijawab karo Kanjeng Nabi, bapakku ambek bapakmu finnar. Itu kurang lebihnya begitu. Inna abi wa abaka finnar. Au kama qol. Lah ini dawuh bapakku lan bapakmu finnar. Nggih, ini diriwayatkan di Sahih Muslim. Di Sahih Muslim nih. Lah ya apa terus? Abai Kanjeng Nabi masuk finnar. Lah ini dijawab oleh Sayyid Abdullah bin Siddiq, ini hadis. Walaupun ada di Sahih Muslim tapi namanya syadz. Kalau syadz itu nggak bisa dibuat hujjah. Nggak bisa diamalkan. Karena syadz. Lah terus ya apa? Katanya hadis syadz itu bukan sahih. Lah ini kan ada di Sahih Muslim. Dijawab sebetulnya asyudzud la yunafis sihhah. Banyak di Muslim bukan hanya ini. Hadis-hadis yang sahih tapi syadz begitu. Itu dawuh kaya ngoten. Kalau kita lihat dawuh kaya ngeten iki, berarti yumkin asyudzud niki wonten teng hadis sing sahih. Wallahu alam. Tapi kalau yang masyhur ngantos di awal ini kitab dipun dawuhaken awwaluhas sahihu wa huwa mattasal. Isnaduhu wa lam yusyadza au yu'al. Jadi ada qaid wa lam yusyadza au yu'al. Nah, tapi tibake wong ngendikane Said Abdullah kaya ngoten nggih. Kemudian masalah abah ibu Kanjeng Nabi niki fil jannah napa finnar. Itu sebetulnya i'tiqad kita ahli sunnah wal jamaah. Abah ibu Kanjeng Nabi hidup fi zamanil fatrah. Jadi termasuk wong-wong sing selamat keranten termasuk ahli fatrah paling tidak begitu. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Atau paling tidak nggih abah ibu Kanjeng Nabi nggih kalau sampean mboten purun mengatakan itu min ahli fatrah. Itu ulama punya beberapa maslak yang dibuat pegangan dalam kaulnya yang bilang kalau abah ibu Kanjeng Nabi min ahlin najah, selamat. Bukan kafir, bukan mata kafir, ini bukan. Nih, Al-Imam As-Suyuti punya beberapa risalah yang menjelaskan tentang ini, bukan hanya satu. Juga kata ulama Syekh Ishaq Az-Zuz dan lintu-lintune, itu semua punya risalah-risalah yang menjelaskan kalau abah ibu Kanjeng Nabi ini fil jannah atau min ahli najah. Kalau niku kaget kayak dalu wonten tamu bilang anaknya ini mondok di daerah Malang, tapi pasnya saya nggak tahu. Pondok ini sudah nggak ada istilah kiai ini kalau punya ini mawon. Terus di situ wonten didatangkan ustadz untuk ngajar. Lho ketibake ingkang diurukaken termasuk abah ibu Kanjeng Nabi finnar terus. Nah, apa iki ya? Mriki tiyang nyuwun rembug dinapakno. Berarti ini ustate sudah kenging kefahaman-kefahaman Wahabi. Nggih mboten mungkin kalau mboten. Kalau tangklet ustaz sing mulang mondok teng pundi jare gak tau mondok. Nah, paling berarti lewat ko HP, ko YouTube, ko niki kan banyak ngoten niku tiang-tiang Wahabi yang pidato abah ibu Kanjeng Nabi terus napa finnar. Akhire cara kula dipendet mawon, mangkon anak sampean kenging kepengaruh nambah ra karu-karuan kabeh cah wedok. Jadi walhasil sekarang di pondok-pondok sing kurang istilahipun asas
niki cepet kemasukan kaya ngoten niku. Maksudnya ki ambake melajari lewat YouTube niku, akhiripun kenging pengaruh mboten niki tok. Kapane nggih ngoten wonten tiyang nambah nemen ate lebih nemen. Dari kalangan kiai juga sampai sama abahnya dibawa ke sini. Putra-putri kenging sedaya. Asline nggih ngoten niku mboten ngaji tapi langsung ningali napa teng YouTube. Lah sing ditingali sing omonge wenak. Ustaz-ustaz Wahabi itu kan wenak nak ngomong. Lah niku akhiripun kenging kabeh sak omah sedaya. Lan kedah hati-hati saestu. Lan niki masalah dalil-dalil sing nerangno keselamatane abah ibu Kanjeng Nabi kathah sanget. Jenengan saged ningali teng risalah-risalah yang memang dikhususkan untuk menjelaskan abah ibu Kanjeng Nabi teng pundi termasuk kalam ingkang kula sampaikan wau. Kan ngeten nggih cara gampile. Kalau sampean tetep pegangan hadis inna abi wa abaka finnar misalnya. Sekarang begini, tenggene Al-Qur'an wonten dawuh wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Niki ayat qat'i. Qat'i itu sudah dalalai qat'iyah berarti lebih kuat daripada hadis kalau wau. Seandainya katakan sampai ini pertentangan, ini tetap kita ngambil yang qat'i, yang dhonni kita tinggal. Itu kalau memang panjenengan tetap wae istilahipun kudu ngambil hadis niki. Lah saya niki ayat Quran. Ana apa ora mbok sampean pikirno? Kan harus dipikirkan juga kan. Wa ma kunna mu'adzibina, aku ora ngira nyiksa sehingga aku ngutus teng utusan. Lah ahli fatrah niku waktu niku enggak ada utusan. Jadi sangat istilah ayat niki kudu dipikirno tenan. Lah ini qat'i sedangkan dalalai hadis kalau dhonni. Ketika ada qat'i dan dhonni kok pertentangan, tentunya kita takdimkan yang qat'i. Ini ringkasnya begitu. Kalau jadi khulasatul kalam ngeten nggih. Kalau menurut keterangan-keterangan di kitab, hadis yang sahih itu harus tidak syadz. Jadi syadz enggak bisa dikatakan sahih. Tapi dawuh Said Abdullah bin Siddiq, asy-syudzuz la yunafis sihhah. Sebab di Muslim banyak kok hadis bukan satu, bukan dua, hadis-hadis sahih semua. Tapi menurut ulama dikatakan syadz. Eling kula wonten sebagian ulama ke Afghanistan atau Pakistan, Syekh Abdul Rashid napa sinten namine. Niku gadah dirosah tentang Sunan Ibnu Majah. Juga akhirnya membahas masalah beberapa hadis syadz yang ada di dalam Ibnu Majah. Kesimpulan dari pembahasan juga sama. Jadi kadang hadis itu syadz tapi tetap dikatakan napa sahih. Amma idza amkana anapun nalikane mungkin apa al-jam'u fala yakunu mongko ora ono apa mau hadis sing yukhalif fihi thiqah syadzan iku syadz. Ngeten nggih. Jadi dalam ta'rifnya syadz itu harus wontene tidak mungkini dua hadis dijamak. Dijamak itu diarteni ngangge arti sing beda-beda. Jadi misalnya hadis niki kita tahmilno ke makna, terus hadis yang satu kita tahmilno ke makna yang akhar. Itu namanya jamak. Kadah niki. Misalnya kayak neko. Tenggini contoh usul fikih misalnya syarrus syuhada atau nggih jadi elek-elek saksi. Niku wong sing nyekseni sebelum ayustasyhada, sebelum dimintai penyaksian. Atau napa syarrus syuhud nggih, syarrus syuhud niku mani apa iku jenenge wong sing nyekseni tapi qabla ayustasyhad. Nah, yang satu menyebutkan khairus syuhud katanya orang yang menyaksikan tapi sebelum dimintai penyaksian. Lah niki kan zahire pertentangan, tapi akhirnya dipun jamaaken yang ini maksudnya begini, yang ini maksudnya begini. Lu menjamakkan itu berarti mentahmilkan kullin minad dalilain il alama ala ghairi mahumila alaihil akhar. Kita arahkan ke makna niki sing niki ke makna yang lain. Ngoten niku jenis jamak. Kalau masih bisa dijamakkan, ini berarti namanya bukan syadz. Selagi ini masih dijamakkan la yakunu syadzan. Lah terus piye wa yuqbalu lan diterima apa hadis thiqati hadis wong sing dipercaya kalau yakni adil terdobit hina idzin ing dalem mangsane amkanal jam'u. Tadi ketika yukhalif nggih mau terus hadis yang thiqah
nggak bisa diterima karena syadz. Tapi kalau bisa dijamakkan berarti diterima sedoyo. Yang hadisnya thiqah yang mukhalif juga diterima, sing hadisul jamaah juga diterima. Contoh saniki. Misalus syudzudzi utawi contone syudzud fil matni ing dalem matan. Iku hadis rawahu kang nyeritano ing ma. Sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud. Wa ghairuh lan liyane Imam Abu Dawud. Imam Abu Dawud niku yang punya kitab Sunan Abi Dawud. Imam Abu Dawud As-Sijistani. Panjenenganipun pernah disuwuni sama Syekh Sahal bin Abdillah At-Tustari. Syekh Sahal bilang, Imam Abu Dawud, lesan sampean keluarkan. Nanti saya kecot. Jadi lesane Imam Abi Dawud kali Syekh Sahal bin Abdillah At-Tustari disuwun didalaken. Kengken ngedalaken, ken ngeluarkan. Apa jarene akhrij lisanaka amussah. Kok tak kecote. Mergane apa? Mergane lesan sampean itu lesan yang dibuat ngeriwayataken hadis. Lesane Kanjeng Nabi lesane panjenengan dibuat ngeriwayataken hadis. Hadis-hadis Kanjeng Nabi lewat lesan panjenengan. Mulane keluarkan tak mute. Subhanallah. Niki Imam Sahal bin Abdillah At-Tustari tabarrukan kali Al-Imam Abi Dawud rahimahullahu ta'ala. Maksud kula orang dulu itu seperti itu. Imam Sahal bin Abdillah min kibar rijal tasawuf wa hadha Imam Abu Dawud min kibar rijal ahli hadis. Wa ma'a dzalik Al-Imam Sahal bin Abdillah At-Tustari masih tabarrukan dengan Al-Imam Abi Dawud As-Sijistani. Jadi alasannya tabarrukane karena lesane niki lesan sing dilewati hadis terus. Iki nuduhaken mulyane lesan sing digawe ngriwayatno hadis, sing digawe mucal hadis. Mulane gak ono istilah perkara mulya kaya perkara sing dadi lewatane hadis Kanjeng Nabi atau Al-Qur'anul Karim. Wa ghairuhu lan liyane Abu Dawud min hadisi Abdurrahman saking hadisi Abdul Wahid ibni Ziyad anil A'mashi an Abi Saleh an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an halim marfu' hadis niki idza shalla nalikane salat ahadukum sapa salah sijine sira kabeh rakaatayil fajri ing rong rakaati fajar falyattaji mongko becik ittija turun miring sapa ahadukum an yaminih ing dalam sisih tengene ahadukum fa innal mahfudha mongko satuhune perkara sing direksa iku riwayat ngriwayatno iki hadis atau ittija min fi'lin nabi saking penggaweane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la min qauli ora saking dawuh Kanjeng Nabi. Wan faradalan ngiceni sapa Abdul Wahidi bihadzal lafzi kelawan ikilah lafal. Ngeten nggih. Jadi contone hadis ingkang syadz teng matan iku niki. Idza shalla ahadukum rak'atayil fajri falyattaji an yaminih. Niki berarti arupi kaule Kanjeng Nabi kan. Idza shalla ahadukum niki kaule Kanjeng Nabi. Loh padahal kalau di riwayat yang lain ini disebutkan ini bukan fi'line Kanjeng Nabi tapi qaule Kanjeng fi'lune Kanjeng Nabi bukan qaule Kanjeng Nabi. Jadi kalau tadi Abi Hurairah itu kan qaule Kanjeng Nabi. Lah yang mahfud itu bukan qaule Kanjeng Nabi tapi fi'lune Kanjeng Nabi. Yang riwayatkan ini qaule Kanjeng Nabi cuman Abdul Wahid tok. Maksudipun teng riwayat-riwayat yang lain penting selain Abdul Wahid ini nyebutno kalau Kanjeng Nabi mengerjakan ittija. Kanjeng Nabi mengerjakan. Bukan kok Kanjeng Nabi dawuh menganjurkan. Idza shalah itu bukan. Tapi Kanjeng Nabi kiambak ittaja'a ala yamini. Ini berarti yang namanya Abdul Wahid ini rawi yang thiqah. Abdul Wahid bin Ziyad ini rawi yang thiqah. Tapi beliau mukhalif tingginya rawi-rawi yang lain.
Keranten menika riwayat Abdul Wahid bin Ziyad niki naminipun riwayat ingkang syadzah keranten mukhalif tengene riwayate ulama-ulama yang lain. Kalau diriwayatna ulama-ulama yang lain, nggih, ini bukan kaule Kanjeng Nabi tapi fi'lun Nabi. Berarti kemukhalafan di sini terjadi di matan hadis bukan di sanadnya hadis. Lah kemudian hadis niki jelas nggih nuduhaken tinggi kesunatane ittija setelah sholat qobliyah subuh tapi sebelum sholat subuh. Misalnya panjenengan sholat 2 rakaat subuh qobliyah subuh. Setelah itu sunnatin jenengan ittija turun miring terus sirahe niki nak tinggi Indonesia berarti ngarah tinggi lor kali madhep teng kiblat kali eling-eling annaka satasiru mislah hadhil halah. Kapan-kapan panjenengan nggih bakal ngalami madhep kiblat kalih miring, yakni kapundhut. Lah niki. Lah ittija sing kaya ngeten iki sunat boten. Ulama-ulama dawuh niki sunat. Mergane Kanjeng Nabi nglakoni begitu. Kanjeng Nabi ngerjakan seperti ini. Tapi ya enggak tahu kalau sekarang santri kon ngene keblablasan turu. Wan idza shalla ahadukum rak'atayil fajri falyattaji an yaminih. Jadi kalau ada orang selesai saking salat subuh 2 rakaat itu dianjurkan ittija an yamini. Ahadukum rak'atayil fajri yakni qabliyah. Tengene riwayat lain itu kan disebutaken nggih masalah rak'atal fajri niki yang dimaksud qabliyah yakni rak'atal fajri khairun minad dunya bihadafiriha. Itu rakaatul fajri temriku artinya qobliyah subuh yang 2 rakaat niku. Terus rakaatul fajri khairun minad dunya bihadafiriha. Itu lebih bagus daripada dunya sak isine. Mulane wong itu kalau mau mikir betul, nggih, kiambake sedaya sing ahli ibadah, ahli qobliyah, ahli ba'diyah, itu kiambake berarti lebih kaya daripada orang-orang yang kaya. Karena apa? Tiap mengerjakan 2 rakaat qobliyah subuh mawon didhawuhaken khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih bagus daripada dunya sak isine. Lah, ngoten kadang kok masih Rasulullah jadi gak duwe apa-apa. Ya itu qobliyah subuh lebih khair minad dunya wa ma fiha. Qala wan farada Abdul Wahid bihadzal lafzi. Yang faedah kaitan kali qobliyah subuh niku nggih ngeten. Jadi nalikane jenengan ngelakoni qobliyah subuh 2 rakaat. Itu sing masyhur kan macane surat napa? Qul ya ayyuhal kafirun kare al-ikhlas. Tapi juga enggak masalah dan bagus juga membaca alam nasyrah sama alam taro. Qobliyah subuh 2 rakaat kan? Di rakaat pertama misalnya alam napa nasyrah, mungkin yang kedua alam taro. Lah niki termasuk faedahe ben selamat saking ambien, yakni loro bawasir. Mangkoro alam wa alam lam yusibhu alam. Jadi kalau ada orang baca alam nasyrah karo alam taro lam yusibhu alamun mongko ora kena ing man apa loro. Niku mujarab kangge lisyafa atau syifa minul bawasir. Ben ora loro ambien. Lan malih dawuh Imam Ghazali sing dinukil teng Maraqis Su'ud nika, Maraqil Ubudiyah. Niku dawuh Imam Ghazali rahimallahu taala, kalau ada orang fi al-qobliyah qobliyati subuh baca 2 surat niki, insyaallah lam tasil ilaihi aidil a'da. Nah, paling selamat sange musuh. Hatta misalnya sihir dan lintu-lintune insyaallah mboten saged nembus. Nah, begitu qobliyah subuh alam nasyrah kali alam taro. Syukur-syukur mungkin sami ba'diyah maghrib juga bacanya alam nasyrah karo alam taro nggih khasiate sami. Qala napa iku jenenge wa mithaluhu utawi contone asyudzuz fis sanadi ing dalam sanad. Lah niki terjadinya syad fis sanad. Iku hadis rawahu kan nyeritano ing ma sapa Hamad bin Zaidin sapa Hamad bin Zaid. Hamad bin Zaid niki imam dhabit adil thiqah. An Amr bin Dinar sange Amr bin Dinar. An Ausajata sange Ausajah. Anna rajulan satuhune wong lanang iku tufiya
iku kapundhut sapa rajul ala ahdi Rasulillah ing dalem zamane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walam yada lan ora ninggal sapa rajul warisan ing wong sing maris masyaallah illa maulan huwa ataqah walam yada lan ora ninggal sapa rajul warisan ing wong kang maris. Jadi ana wong lanang mati tapi mboten gadah ahli waris. Illa maulan angin maula, maula te mriki abdan yani. Teng riwayat lintu disebutaken sorry pakai lafal abdan, dadi budak. Huwa kang utawi rajul iku a'taqah merdekaaken sapa rajul ing maulan. Enggak punya saudara, enggak punya orang tua. Punyanya ini cuman abad sing mun dimerdekakno kali ki ambake. Jadi wonten tiyang mati fi zamanin Nabi mboten ninggal ahli waris blas. Duwene budak. Sing wis dimerdekakno ya napa? Napa mali niki diparingno teng niku? Ningali teng terusane hadis nggih. Ningali teng mriku. Dipun kekno teng kene abete. Wallahu alam. Niki kan mulane kalih teng kene kitab-kitab hadis bagian dipun sebutaken mboten teng bab napa tapi teng ngene faraid teng ngene bab fi mirasil maulal aswal. Mirasil maulal aswal itu berarti al maula aswal yakni budak bukan sayyid. Kalau seandainya ini yang dimaksud sayyid is dohir wis gak jangkal. Mereka ini nak ono wong di budak dimerdekakno kok mati lah enggak punya ahli waris, ini nanti yang maris inggih punika sayyite wis dohir niki. Tapi kalau yang sekarang itu yang ada abete kan mesti nak cara madzhab kita mboten saged maris begitu. Walam yada warisan illa maulan huwa a'taqah. Lah niki penjelasannya yo napa? Kok ini bisa dikatakan syadz? Fa innal mahfudha. Monggo setune al mahfud hadis sing direksa fihi ing dalam iki al hadis iku ma perkara rawahu kan nyriwetakno ing ma sawat Tirmidzi Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah min tariq Ibnu Uyainah sing dalane Ibnu Uyainah Sufyan bin Uyainah an Amr bin Saujah an maulahu sange sayyite lan niki sayyite saking sayyite isi mau Amr dorone yani rupani Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma. Terus ngeten. Riwayat ini iku wonten sing nyebutno Ibnu Abbas, wonten sing mboten. Cobi jenengan teliti. Pertama tadi katanya marwahu Muhammad bin Zaid an Amr bin Dinar an Ausajah. Langsung setelah Ausajah anna rajulan. Lah, yang riwayat kedua nggih niku an Amr bukan Ausajah terus bukan langsung kanjeng Nabi tapi Ausajah an maulahu yani Ibni Abbas. Lah ngoten. Jadi bukan dari siapa tapi langsung an Ibni Abbas. Naam. Amr an Ausajah an maulahu. Lah yang pertama enggak ada Ibnu Abbas. An Ausajah langsung anna rajulan. Ini namanya wonten mukhalafah. Wonten mukhalafah. Yes. Tapi keranten yang salah satu dari rawi yang beda niki sitae lebih adbat atau lebih ahfad. Niku sitae lebih ahfad lebih abad berarti yang riwayatnya yang bukan ahfad dan adbat ini berarti yang dikatakan riwayat syadz. Naam. Qala wa yuqabilu lan bandingi asyadza ing hadis syadz apa al mahfudzu hadis mahfudz. Berarti suwali itu imam jamaah yang riwayatkan atau wong sing luwih ahfaz wa yuqabilu syadza abu al mahfuz hadis mahfuz wa hukmul awwali uta hukumi hadis kang kawitan ad-dhafu iku apes sing syadz niki sing dhaif bi khilafil mahfuzi kan berbedane hadis mahfuz fal qabulu ay fa hukmul mahfuz iku al qabul iku katrimo. Kalau hadis mahfud makbul listimalihi krana mengkuni al mahfud ala sifatin ing atase sifat muqtadiyatin kang natrapi litarjih maring ngonjoaken
kakasroti adadin kaya aki wilangan au kuwati hifdzin atau kuwati apalan au dhabtin atau dhabat. Nah niki. Jadi kalau hadis niku mahfuz makbul, kalau syadz mardud. Napa masalah mahfuz makbul? Keranten hadis yang mahfuz berarti yang mutadammin atau mustamil tenggene sifat ingkang muqtadiyah li tarjih. Napa niku muqtadiyah li tarjih? Yaitu mergane kasratul adad nih atau kuwatil hifzi. Kan ngeten nggih. Dalam hadis syadz itu rawi thiqah nulayani tengene jamaah. Lah niki. Jamaah berarti namanya kasratul adad. Ini natrapi tengene muqtadiyah li tarjih. Ngaten. Ka kasrati adadin au kuwati hifdzin au dhabtin. Atau kuwati apalan atau kuwati dhabat. Masyaallah, ka kasrati adadin au kuwati hifdzin. Wau kan ngeten. Hadis syatiku hadis yang mana rawinya yang thiqah mukhalif al jamaah. Atau enggak mukhalif nak jamaah tapi mukhalif tinggi man huwa ahfadzu minhu atau arjah. Berarti jelas sing disulayani ini imma lebih kuat wa imma kata. Lah ini semua menjadikan tarjih. Jadi maknane berarti yang dimurajjahaken inggih menika yang muqabile yaitu yang mahfuz. Al hadisul maqlubu utawi iki kun rangno hadis maqlub. Wal maqlubu kismani ta'ala. Utawi hadis maqlub iku rong bagian. Ta'ala nyandingi apa al maqlub nyandingi tenggene syadz ing dalem nazmani mawon. Qala qauluhu wal maqlub mustaqun iku dialap minal qalbi sangelafal qalbi. Wa huwa utawi al qalbi iku tabdilu syai'in genti suwi-wiji. Bi akhara kelawan perkara sing weneh alal wajhi ing atase wajah al ati kang bakal teka. Ini namanya maqlub. Al maqlub diambil dari kata-kata qalb. Manane qalb genti, sesuatu sampean genti karo perkara liya. Qala wa huwa utawi al maqlub kismani iku rong bagian. Jadi hadis maqlub niku wonten kalih. Tala anut apa syadz ayat tabi'at tegese anut apa iku jenenge maqlub asyadza ing hadis sing syadz fi nazmi ing dalam nazam fi nazmi ing dalam nazam ngeten maksudipun kok ten mriki wonten tembung tala piye maksude wal maqlubu kismani kan cekap kok wonten tala iku manane ikut oh maknane tibake hadis ingkang maklub dalam urutan ting nazam niki ngikuti tingene hadis ingkang syadz. Dari syadz dhisik lagi ad maklub iki jenenge kismani tala ay tabi'ah asyadz fin nazmi begitu. Al awalu utawi kang kawitan ayakuna iku yen to ana al hadis apa hadis masyhuran iku masyhur birawin kelawan rawi. Fayuj'alu monggo didadekno makanahu ing dalam panggonane iku rawin sapa rawi akhiru kang meneh fi tabaqatihi kang ing dalam tabaqate tingkatane iku isi mau rawin sapa sing didadekno yuj'alu makanahu sapa rawi akhiru kang meneh fi tabaqatihi ing dalam tabaqate iku mau rawin. Kal hadisi kayatine hadis al masyhuri kang dikuncarakaken bisalimin kelawan salim. Lho kok tibake faubdila monggo digenti binafiin kelawan nafi apa salim kelawan nafi wabil angsilan kelawan suwali'i. Ngeten maksudipun. Jadi hadis masyhur niku misale dalam hadis niku wonten rawi sing sangat terkenal ataupun dimasyhuraken dengan riwayat itu rawi. Lho kok tibake rawi niku atau mboten ngoten nggih, ngeten. Jadi hadis masyhur itu hadis sing wis masyhur, nak hadis niku diriwayatno fulan. Lewat jalure fulan.
Tapi kok aneh terus fulan niku digenti dengan rawi yang lain walaupun satu tobakot misalnya. Kayak ono hadis yang masyhur, nggih. Masyhur rawine niki Salim. Lho ketiba Salim niki terus digenti Nafi' begitu. Lah ngeten iki jenenge maklub. Gampangane wonten perubahan, wonten kekeliruan. Jadi mestine masyhure ini Salim, lho kok terus digenti Nafi'. Ngaten niki naminipun maklub wali. Qala wa ilaihi asyara bi qoulihi ibdalu rawin lan maring iki napa naminipun iki hadis maklub yang pertama niki lan maring iki kaunul hadis masyhuran birawin ila akhirih asyara isyarah sapa nazim biqaulihi kelawan dawe nazim dawuh ibdalu rawin. Lah niki ma birawin kismu wa qalbu isnadin limatnan kismu utawi genti rawi ishtara bil hadis ibdalu rawin utawi genti rawi ma kang dindine rawi. Jadi man itu bukan maf'ul bih, bukan. Itu sifate rawin. Jadi ma kang dindine rawi. Ibdalu rawin ma birawin iku kismun sak bagian. Wa qalbu isnadin utawi malik sanad imatnen kedematan iku qaimun iku kismun iku bagian sing weneh. Ngoten. Jadi ngeten. Qalb niku wonten kalih. Wonten qalb itu modele pengibdalan rawi dengan rawi. Misalnya hadis iki masyhur diriwayatno karo Salim. Tiba terus Salim digenti Nafi'. Ngeten iki jenenge ibdalu rawi ma bi rawi. Ngoten. Wonten sing istilahipun matan. Matan niki jane sanad niki nggih. Wa matan inamal amalu biniyat. Misalnya begitu. Tiba itu tak walik. Gak tak dokokno ning gone hadis inamal amalu biniyat tapi teng hadis lintu. Ini namanya juga qalb. Jadi maksudnya mestinya iki sanadnya pakai ini. Tiba sanad yang ini saya pindah ke yang matan ini lah. Ngaten iki naminipun wa qalbu isnadin limatnin ismu. Naam. Qala wa ilahi asyara bi qoulihi ibdalu rawin. Istahara kang kuncara sapa rawin bihi kelan rawin sapa hadis. Qala ibdalu rawin ma kang dindine rawi. Nggih. Ayyarawin. Ayyarawin. Tegese iku dine rawi kana ana sapa rawin sing digenti. Minas sanadi sanging sanad ibdalu rawin birawin kelawan rawi ingkang weneh. Akhara kang weneh. Makanahu ing dalem panggonane iku rawin. Liyasira supaya dadi apa iku muhadis iku marhuban disenengi apa fihi fil hadis li gharabati karena gharibe iku hadis. Khobare ibdalu rawin iku kismun iku bagian awalun kang kawitan. Misaluhu fi hadis sahihain fi hadisin. Misaluhu iku hadisun iku hadis rawahu kang riwayatno ing hadis sapa Amr bin Khalidin Al-Harraniyu an Hammadin An-Nasibi. Sing Hamad ibn Amr An-Nasibi. Kala napa iku jengene marfu'an. Hale napa niku jengene marfu'. Idza laqitum nalikane ketemu sira kabeh al-musyrikina ing biro-biro musyrik fi tariqin ing dalam dalan fala tabda'uhum mongko aja ngawiti sira kabeh ing musyrikin bisalami kelawan salam al-haditsa. Nggih sadèrèngé kula terangaken masalah wajah qalbe. Niki hadis jelas nggih. Sak sampeyan kabeh ketemu wong musyrik aja luki salam wong musyrik niku. Bismillah. Mergane uluk salam tenggene tiang musyrik atau tiang kafir ini padha karo ndongakno slamet.
Assalamualaikum itu kan maknane muga-muga sampean selamat. Lan ndongakno selamat teng tiyang musyrikin mboten pareng. Nak ndongakno muga-muga entuk hidayah gak apa-apa. Tapi nak muga-muga disepuro gak boleh. Muga-muga selamat sangin rokok juga gak boleh. Jadi artinya nak ndongakno untuk hidayah atau napa ngoten. Maksudnya begini ya. Jadi kita sebagai orang muslim niku kan bener-bener ngetokno benci teng tiyang musyrikin. Wonten hadis lintu yang meriwayatkan nyebutaken kalau sampean ketemu orang kafir zimmi niki boncong noe atau ora wae dalan lah wis. Begitu. Saniki keblacut. Tiang-tiang niku. Oleh seneng tengene tiang kafir sampai akhirnya ngelek-ngelek tengene tiang mukmin. Tiang muslim. Jare kurang toleransi, kurang niki. Nah karo wong kafir muji-muji tok. Niki termasuk cobaane umat muslim tinggi negara kita dina niki kaya ngoten. Jadi banyak orang yang modelnya itu seperti itu. Karo wong kafir loyali bukan main, senenge bukan main, tapi kalih tiang muslim dhewe nambah musuhi. Padahal mestine kita niki dikengken ngetokno benci tengene tiang kafir. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Niki dipun tafsiri atau dipun jelasaken kalih setunggalipun ulama nak mboten lepat Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Jadi orang-orang sing bareng kalih Kanjeng Nabi itu kan asyidda 'alal kuffar. Keras-keras kabeh nek wong kafir. Sampai-sampai enggak mau kulite nyenggol kulite nek wong kafir. Enggak mau bajune nyenggol bajune wong kafir. Lah niki kan tentekan. Wong-wong sing ngomong-ngomong kon toleransi kali wong kafir sampai mlebu gereja ngelem-ngelem tengene wong kafir. Niki auzubillah niku berarti mboten ngerti dawuh-dawuh ulama. Memang musibah pas paling musibah gede itu ketika tiang itu enggak paham atau mboten gada ilmu tapi terus ngomong. Itu paling musibah saya situ. Lah keranten musibah-musibah kayak ngeten iki sedaya keranten ki ambake mboten nate ngaji begitu. Jadi akhirnya salah paham, memahami dalam toleransi salah, memahami niki salah, ngejak umat ngomong teng ngajenge umat. Akhirnya dadi wong sing dol mudil kaya ngoten niku. Lah niki delokan, idza laqitumul musyrikina fi thariqin fala tabda'uhum bis salam. Nah ketemu wong musyrik gak usah uluk salam. Sampeyan blonjo nek Cina kok assalamualaikum niki keliru gede. Mboten pareng. Oh, kono kadang iso uluk salam. Sing susah niku nek kono uluk salam wis meneng ae nek dijawabi. Nggih, nek pancen diuluk salami. Bagane kon asal menjawab waalaikumsalam berarti maknane padha karo ndongakno selamat tengene tiyang kafir. Idza laqitumul musyrikin fi thariqin fala tabda'uhum bisalam. Begitu juga musafahah jangan. Jadi jenengan ampun salaman kali tiang kafir. Salaman ojo, uluk salam ojo. Apa meneh sampai nak pas Natal ngucapaken selamat Natal, selamat niki auzubillah. Itu jangan. Nggih. Lah terus saniki kok ana kathah wong-wong tokoh-tokoh do ngoten. Lah nggih. Wau ingkang kula aturaken. Imma wa imma. Wa imma keranten sudah kiambak yang fulus. Wa imma kurang cekelan kali syariat, wa imma salah paham keranten dia jahil begitu. Ibarat-ibarat sing jedasaken nak ngoten niku mboten kenek kathah. Tengene khasyah ala fatil wahab nika wonten lan lintu-lintuni. Walhasil ala kulli halin idza laqitumul musyrikin fi thariqin fala tabda'uhum bisalam. La wajah qalbi napa niki al hadis. Qalabahu malik ing iki hadis sapa Muhammad. Faja'alahu mongko ndadekna sapa Muhammad ing hadis anil A'mash. Nah, wau Muhammad kan ngendika ngoten an Hammadin anil A'mashi. Lah niku Muhammad terus saking A'mash
Wa innama huwa lan angin pestine utawi al hadis iku ma'rufun dikinawrai bisuhel kelawan Suhel bin Abi Shalih. Lah mestine sing ma'ruf bukan kok dari A'mas. Tapi niki saking Suhel bin Abi Shalih an abihi. Jadi nang ngoten piye? An Hammadin an Suhailin. Ngoten. An Suhailin an Abi yakni Abi Shalih lagi an Abi Hurairah ta'ala. Niku wau wonten an Abi Shalih. Jadi wau sing tindur kan Hammad dari A'mas dari Abi Shalih. Mestine mboten ngoten. Mestine niku sangka Suhel bin Abi Shalih dari Abi Shalih baru Abi Hurairah. Hakadha rawahu Muslim. Hakadha kaya dene iki ma'ruf bi Suhel an abihi an Abi Hurairah rawahu nyeritakne hadis sapa Muslimun fi sahihi ing dalam sahihe Imam Muslim. Wasani utai kaping pindho iku tabdilu isnadi matnin. Iku genti sanate matan. Bi isnadi matnin kelawan sanate matan akhara sing weneh. Wa tabdilu isnadi hadzal matni lan genti sanate ikilah matan bil isnadil awal kelawan sanad kang kawitan. Ya Allah, jadi mestine iki sanate matan innamal amal dipindah ting sanate matan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Sing sanate min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani dipindah ting sanate innamal amalu binniyat. Lho ngeten iki naminipun qalb kuwalik. Wa tabdilu isnadi hadzal matni digenti bil isnadi kelawan sanad al awal. Kama qala kaya oleh ngendika sapa nazim ing dawuh wa qalbu isnadin limatnin ismu. Fayuj'alu mongko didadekaken limatnin napa isi mau sanad limatnin kedue matan akhara kang weneh. Marwiyen kang diriwayataken bisa nadin kelawan sanad akhara kang weneh. Khabari wa qalbu isnadin qismun iku sak bagian. Wa yuj'alu lan didadekaken apa hadzal matnu li isnadin kedue sanad akhara kang weneh sanin kang kaping pindho. Jadi diwolak-walik ngoten. Sing sanate iki doko iki, sing iki doko iki. Masyaallah lah ngeten iki nek mboten ahli hadis nggih mboten semerap. Wa inna ma yuf'alu dzalik liqasdil kasfi an halil muhaddis. Lan angin pesrine dilakokaken apa dzalik mengkono qalb molak-malik niki. Sing matane niki doko apa sanate niki doko matane niki liqasdil kasfi krana nejo buka an halil muhaddisi sanging tingkai ahli hadis. Maksudipun kangge nyoba ahli hadis niki napa bener-bener dhobit, napa bener-bener hafid, napa mboten. Niku tujuane sampai diperlakukan kaya ngeten iki. Contone misale niki. Misaluhu utai contone iki, malik sanad limatnin tujuan kasyaf niki. Iku perkara wako akan tumiba apa malik ahli Baghdad ma'a imamil fanni sertane imam fan hadis yani al-Bukhari. Lama qadima semangsane rawuh al-Bukhari alaihim ing atase ahli Baghdad jama'u mongko padha ngumpulno ahli Baghdad lahu lil Bukhari mi'ata hadisin ing 100 hadis. Wa ja'alu lan dadekno sapa isi mau ahli Baghdad matna hadzal isnad ing matane ikilah sanad li isnadin kedue sanad akhara kang meneh. Wa isnad hadzal matni lan ing sanad ikilah matan li matnin kedue matan akhara kang meneh. Wa alqaulan padha nyampekno padha nibakno sapa iku mau imam apa wong akeh ahli Baghdad zalik ing mengkono-mengkono iki mau hadis 100 sing wis diwolak-walik sanate alaihi ing atase al-Imam al-Bukhari. Faradda mongko balekaken sapa Imam Bukhari kullamatnin ing saben-saben matan ila isnadih maring sanate kulli matnin. Wa kulla isnadin lan ing saben-saben sanad ila matnih maring matane kulla isnadin. Fa aqarra mongko ngaku lahulil Bukhari ngakoni sapa Anas bil hifdzi lan apal hadis wa adz'anu lan padha yo ngakoni sapa Nas lahulil Bukhari bil fadli kelan utama. Ngeten nggih ceritane masyhur. Jadi wong-wong ahli Baghdad itu dengar kalau Imam Bukhari katanya hafid niki. Tapi mereka kepingin ngetes. Akhirnya ketika Imam Bukhari rawuh teng ngene Baghdad, ahli Baghdad kira-kira jumlah niki wonten setunggal apa akeh mon
Wah ahli badat ngumpulaken 100 hadis. Lah 100 hadis niki sanate niki diwolak-walik. Sing mestine WE A ditokok B, sing WE B dipindah teng A, ngoten kabeh. Akhirnya setelah niku disampaikno teng Imam Bukhari lan ditangkletaken. Subhanallah. Pertama Imam Bukhari itu menang. Jadi ahli badat kan nggih, kira-kira wong 100 nih, betul pertanyaan 100 hadis nih. 100 hadis itu bukan sedikit, hitungan banyak. Nah, disampaikno maqaulukum ya Imam Al-Bukhari iki hadis ngangge sanad niki ngaten. Terus ngaten Imam Bukhari menang. Menang sampai tiang-tiang sing teng majelis niki beda-beda. Ana sing ngomong, "Wah, berarti iki gak iso iki." Kalau menang begitu. Ada yang bilang, "Loh kok tahu ya? Padahal iki dikacau, diwolak-walik." Gitu. Tapi Imam Bukhari masih diam. Nunggu sampai selesainya pertanyaan. Jumlahnya kan 100 hadis. Sak kitab tenan iki. Masya Allah. Akhirnya pun setelah pertanyaan dibaca dan selesai, Imam Bukhari niki langsung jawab. Hadis iki yang bener. Nggih, sanate nganggo iki, sing iki nganggo iki. Lo aneh dalam jawaban ini, Imam Bukhari itu jawabnya ganti tertib menurut pertanyaan. Jadi wong 100 hadis iki yang pertama iki hadis Imam Bukhari sapal kabeh, enggak ditulis sama Imam Bukhari pertanyaannya, didengarkan tok. Lah aneh dalam jawaban itu amal hadis al-awwal misalnya sing bener sahih sanate begini begini begini, sing hadis kedua pertanyaan begini begini yang bener begini. Urut. Orang heran semua. Heran ini kenapa? Kok iso ngurut jawaban pertanyaannya jumlah ini 100 pertanyaan enggak ditulis enggak apa langsung dirungono tok dijawab ganti urut. Akhirnya ngakoni kabeh nak Imam Bukhari memang benar-benar hafizun lil hadis. Lah niki cerdasé koyo napa iki? Lah sadang wong takoki 10 pertanyaan niki wonten pertanyaan setunggal niki 2 niki 3 niki badang bape jawab coba ulangi pertanyaan yang pertama koyo napa? Lah ngoten. Lah niki mboten ngoten-ngotenan Imam Bukhari apal kabeh. Wa hukmuhu ta hukumi al-maqlub iku annahu satuhune maqlub atau al-qalb iku la yajuzu rawanang apa qalb illa li qasdil ikhtibar angin krana nejo jajal fil hifzi ing dalam apalan summa yarji'ul maqlub ila ma kana alaih summa apa yurja'u mongko kari-kari dibalekno apa al-maqlub hadis sing maqlub ila ma maring perkara kana kang ana apa maqlub iku alih ngatasé ma wa idza fu'ila lan nalikane dilakokaken apa qalb liqasdil ihrab krana nejo gawe aneh fala yajuzu mongko ora wenang apa qalb qatan kawan pasti. Jadi enggak boleh nggih molak-malik hadis itu enggak boleh kecuali ana tujuan ikhtibar nyoba kados wau Imam Bukhari waktu rawuh. Tapi setelah niku harus dikembalikan ke keadaan sing asline sing mboten kolepan. Lah nek ana wong ngolep hadis tapi tujuane mboten ikhtibar tapi untuk igrab gawe aneh niki nambah. Blas mboten kenging mboten pareng sama sekali wallahu taala. Al-Fatihah.